Dewi Gandari kecewa tidak ada yang peduli ketika dirinya sedang jatuh cinta. Adikku, adikku Dikaryo Suman. Tobat, jane iki aku ki piye yo Suman. Koko Prabu Gendoro gandrung karo putri Mandura kaya ngono. Nanging bareng aku gandrung ora ana sing mikir babar blas. Mongko aku ya wis nate matur karo Koko Prabu. Yen to sejatine aku iki uga gandrung. Aku uga kapirangu. Aku uga kapilot marang kabagusane satriya ing Astina. Ya kuwi Raden Pandu Dewayana nanging jebul Koko Prabu mung buru marang putuhe dhewe. Jebul Koko Prabu marang putuhe dhewe mung mikir awake dhewe bantobat piye Suman.